akal iki mang. Cara wong ngaji sing diji iki mang ya atine iki mang diji. Sing diji ya akal iki mang. Lah krana raga iki kendaraane akal kendaraane ati. Kendaraan. Penggerake ndi? Ya atine awake dhewe. Penggerake ndi? Ya akale awake dhewe. Niku penggerake. Sehingga raga iki mang kaya dene tangan, kaya dene sikil, kuping, mripat, irung, lisan iki jenenge khodam. Khodam iki pembantu ati. Lah cara bahasane iki luwih sangarne, luwih mengerikanne. Apa? Iki lho tentara-tentarane Gusti Allah lho, gak ampune piye. Iku tentara kabeh berarti kok iso di pasukan. Niki pasukane, sikil, tangan. Kuping iki pasukane tok iki. Lah karena apa nek? Lah nek ati ge nek sikile ra iso mlaku. Nek ati tok iki. Sehingga Pancadriya iki mang jendela. Kok ngene, jendelane ati iki mang Pancadriyane ati. Iso krungu ning njaba iki mang liwat kupinge. Lah kuping kok ya mlayu ning atine. Mripat kok ya mlayu ning atine. Kaya nafas iki ya mlayu ning kene, lesan ya mlayu ning kene. Sehingga lesan iki perpanjangan saka atimu. Perpanjangan. Tapi nek didelok ati kene lesane nek ngomong piye? Gak iso. Sehingga sing gerakne lesan iki atine. Hati. Sing ngomong sebenarnya hati semua yang bisa bicara itu. Sing iso ngobahne tangane awake dhewe, ngobahne sikile, ngobahne raga niku hati. Punjerine kan. Sehingga wong ngaji ning dia sing dijiki mang apa? Yo ati, yo akal, yo ati, yo akal iki mang. Nah, nek kok sing diarani munafik ya kaya atine, sing diarani musyrik ya atine. Sing diarani iman ya ning atine kabeh. Sehingga penggerak iki lho. Iki iso ndadekne ning arah ning positif, iki iso ndadekne ke arah sing negatif. Nah, supaya iki mang penggerak ning positif terus iki mang piye? Lah iki mang paham ono iki. Paham ono bener-bener difahami. Nah, sing nek kene penghuni niki sapa? Lho. Ati ku turu, penghuni ning ati. Di sini yang kanan iki jenenge malaikat, ya kene-kene. Sing kiri ku jenenge jin, ya kan. Yang ngarani korin kan iki. Korine awake dhewe. Nah, tengah-tengah iki awake dhewe. Kadang-kadang mendengar dari kanan atau kiri. Sehingga adiknya disetir sampai kanan kiri, setir kiri. Lah nek iso paham ono iki karo-karone. Lho adik iki mau aja ngantek disetir karo-karone iki mang. Bisa berdiri sendiri. Kembali lagi kalau kita sudah ke tauhidnya itu, nanti bisa berdiri. Nah, adik iki mang wis ning tauhid ning kono kan. Loro karo gak ngomong kok. Loro karo. Tapi nek adik mang gurung ning tauhid sing kaya ngono, iki royokan ngomong loro karone. Kowe iki ngene lah iki. Iki omongane ati. Omongan sing ning jerone ati. Nah, sing jerone ati iki mek enek penghuni sing jenenge malaikat ya enek, sing jenenge jin ya enek korine iki mang.
awake dhewe ning tengah-tengah nek kono jadi pendengar. Sajane sing duwe bronto ya iki mang. Nek kene duwe bronto nglakoni sing positif ya iso, iki mang duwe bronto nglakoni sing negatif ya iso. Tapi kalau sing mlaku sing tengah sing ngendhaleni sekabehane krana iki mang pun takut mriki wau. Iki sing rasa-rasa nek kene iki lho wis gak muncul. Sehingga nek kene enggak ada yang musyawarah lagi. Enggak ada. Sehingga wong-wong nek apa jenenge bahasa kita kan po jenenge sangar-sangar memang tentarane Gusti Allah. Nah, kono iki meng keajaibane hati kan. Emang ajaib. Ajaib piye? Iso gerakne tangan, gerakne sikil, gerakne sekabehane panca driyane. Ajaib kan. Lah, ning kono kan nadi iki mang wis roh penghuni iki mang iku lho man arafa nafsahu. Tirui adik mang sapa sing ngobah iki mang? Kiri utawa kanan kan? Sing ngobahne, sing dominan sing ndi? Sehingga kadang kan adik iki mang kaya kadung kenceng ibadahe kan. Tekun terus iki mang. Penggerak iki mang. Lah nek kene aja nganti terkecoh. Yo kadang kan terkecoh. Kayak perbuatan sing apik terkecoh juga adik. Adik iki mang hanyut nek kono. Iki terkecoh ya. Sehingga apa dadi beban. Adik iki men terbebani. Ternyata nih kan ya enek kancane iki. Oh, salat tekun. Allahu Akbar langsung salat. Apa? Tepat waktu kan. Bareng ngoten. Pun nunggu. Nggih. Syahadat gak iso. Diki mang sing salat sapa lho paling ngono. Sing salat sapa iki? Kan syahadat gak iso. Ngantek lali. Piye ya syahadat iki ya? Lho. Lah dadi nek kaya adik nalikane ibadah kudu bener-bener sadar nek ngene. Nah ini kan gak sadar ibadah. Nglakoni kebaikan tapi gak sadar. Gak sadar. Nek gak sadar ya lali dadine. Sehingga sing nglakoni dudu awake dhewe, penghuni ati ki mang. Penghuni ati. Kaya kore nek kene ya ibadah juga, Yohan. Iku ibadah. Lah nek kene ade iki kudu memahami gerakan-gerakan ning atine awake iki mang sapa to iki? Iki mang sapa? Terus awake iki mang ning ndi posisine? Sehingga sekabehane kados ulama-ulama iki medhar ning ati iki mang, perbuatane ati iki. Lah opo meneh kan? Sehingga apa? Ati aja iki lho, adik iki ngaji iki ben sujud maring Gustine ati lho. Lah nek kene apa gak sujud ambek Gustine, sujud ambek kiwa tengene. Lah iki lho. Salame kan sujud ambek kiwa tengene iki mang, wis ngene ae. Iki wis ngene lha iki lho sujud ambek iki. Diuncat-ancetne ambek ning atine iki mang. Ya bingung adik bang sumpek. Gak cocok sumpek ning ati kan gak penak kan. Rasa ngene. Sehingga apa nek adik mang kembali ke tauhid kan. Semua. Dadi oga awake dhewe tok iki mang enggak.
kiwa tengene kembali ke robnya ini, iki wis gak berkata apa-apa lagi. Sehingga adikku gak gumantung ning kiwa tengene ning atine adike enggak, awake dhewe gak gumantung ning akale enggak, tapi gumantung ning Gustine. Diam iku sudah. Lah diam iki lho wis gak enek omongan ati wis gak enek meneh. Lah diame nek kene engko darani krentek gak enek esan. Lah terus piye? Lho wae kerja ya kerja wae ngopi-ngopi dadi ini. Tapi nek adik memang belum paham ning tauhid, ngenteni krentek ke ati kan. Ajane sing krentek ki mang sapa sing duwe munculne kepinginan nek gak kiwa ya sing tengene ati ki mang. Iki sing ngomong selama iki sing ngomong. Iku yo bagian saka awake dhewe kan. Bagian saka awake dhewe. Nah, supaya kabeh engko ben murni ora ning kiwa tengen iki mang piye kembali ke tauhid. Sehingga wis gak enek rasa maneh. Jadi itu ucapan tauhid di sini itu bukan ucapan. Duduk no memang tak pasarane Gusti Allah bukan lagi, bukan. Nek jek enek union sing kaya ngono, iki mang sing ngomong atine iki mang. Lha iki penggaweane. Iki penggaweane. Ayo, kabeh dipasrane. Ya tak sane lho Pak, Diden. Sama nek bakul iki mangke ning konsumen sampeyan aja kan Gusti Allah. Bakul kalian Gusti Allah. Nek kene piye? Kene konsumen sampeyan gelem-gelem kok. Lah piye? Lah dikene Gusti Allah kan di pasaran di Gusti Allah. Wong genep banyu wae kono pasaran kono nek. Ra malah duwe kono nek. Iya ta Gus, Gus sampean iki. Ya kene kan yo pengerane, Pak. Nek Gus dong riyen sering ngoten. Sawon tak pasrane. Gus, sing di banyu ki sapa? Gusti Allah. Kok mau kan Gusti Allah piye karepe? Kene konsumene ora dadi dhuwit. Nek kan Gusti Allah gak dadi dhuwit iku, Mang. Ya balik nang sumbere. Balik nang sumbere. Isuk sawure ngono wong iki. Ya karena cek jadap-jadape lho, Mbak. Cik iso silat lidah. Salah. Perjalanan. Nek kok sing pasah banyu. Tekangane dikane kono. Ronyam. Ana-ana sing kalimat. Keluarga kula nggih pun kula pasane Gusti Allah. Iki Gusti Allah nggon penitipan keluarga. Gus dong enek, Gus dong ya. Gus. Wis karek nglakoni lha kok dibalik meneh. Ngomong nek gak kuat ngono karwane. Pasrahe karena keputus asa. Bojo gue tak pasrane Gus. Karena jelek. Ora krono piye. Ora mungkin. Lah kuwi kon ndi yo. Yo ora ali biasa kan. Wong sarengat gayane puas ra. Nggih. Pasrah ya ngomong. Nggih. Pasrah ke atas kae baru. Jangan enak. Doktrinnya jahula kan ngoten niku.
Ya enggak kon tablet mubeng wis nang omah. Nggih. Keluargane pasrah ning Gusti Allah. Kan dibiayai. Sing nggo anu ompreng maku-maku. Ban nggih. Malah ya akeh tablet. Tapi ya apik, marahi wong salah. Duduk yo, Mbak. Nggih. Sudah sholat kah? Belum. Kalau masalah nggak bisa langsung di tempat itu arah. Kurang lebih. Cara yang moto apik. Jumbo karepe piye kan gitu. Juga yang merintah korin apa korun. Korun gendengane korin. Setengah saya ting Mbak, sekelas ya. Gendengane harta korun. Korin ini istilah teman, Nggih. teman lah. Corona wong sing barengi. Mukorin. Samanan mukorin gua nih. Aman kancaku. Karena ada lemu-lemu. Korena, tondo. Agak bahasa. Mbah Men mboten nggih Mbah Men. Baru lagi ini. Tinggi pantas-pantas. Jadi takoki sing iso ngrungokne apa? Lek ngomong kuping iki mbok ya dirungokne. Kuping kok ngrungokne. Alate ngrungokne. Yang ngesakne sing gak ndek kuping tersinggung. Nggih. Kan ya enak sing gak ndek kuping, dus troli. Cetek ku. Kang Yono di tangan kan gak temen. Iku jagongan gak ngomong nang belat. Iki maksudku apik keri dhewe nyamuk gak uyel-uyelan, men gak sandungane aku nemen-nemen. Ya pun manut ngawut. Dong kaji kok mulai sampai anak. Sampean bar kaji ya, bar berarti kaji. Terus berat. Menunggu ya nyuwele. Duet. Gak geruduk. Rebutan siwak sing banyu jam-jam tak lunga. Iya. Ya enak sing seneng. Sampai dipasang salon mic. Dungu ben gak gak ngoyo. Tunggu kan andai kata orang sing kaji ini tahu nggak bakal ndongakne kok. Kenapa? Jali bapak kan entek pisan. Dong ini entek nah wis. Kayak baru kayak kaji entek dientekne wong-wong. Yo karena dibatasi ya. 40 hari jadi. Aku 40 hari kurang berapa menit. Oh, anjir. ID berarti. Dibatasi. Ini Banyuwangi tertunda nih. Ya, pangkalane Amerika anu ngeroket Iran. Dibom pulang apa? Kok dibom pulang? Anu, Ditunda pulang mriki. tunda pulang yang mriki. Oh, ditunda. Kadung niku teng Juandan, wong Banyuwangi sing nyusulan. Nggih. Udaranya ditutup bisa nanti. Aman. Tangan.
Berangkat nih gue yo utang sing bayar dhisik ngono to. Rekreasi. Mana nih manis tato ae kan wong sing kuwasa. Wong sing mampu awake mampu dalane. Wis saiki nang desa kuwi wis bayar. Nek premane aman gak? Mboten. Kira-kira di omongne nang umur nek wong kaji. Nek ngandel lah. Oke. Nek ngandel yo ngengkel. Soalnya tuku titel kok. Nggih. Titel ha. Kok ya karo. Saman budak kaji jare nyempurane apa? Sing siji loro gorong lakoni. Ya kok disampurnane. Nyampurnane hitungan. Hitungane. Genep 5. Pas nih 5. Jadi